warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel keluarga Mas Gopal. Malu pemirsa, iki mae maratuwaku dolan, guys. Jenenge wong tua pemirsa pengen ngerti mantuku entuk rezeki kok Mbak Widi. Pengen delok iki mae direkakno wong tua nek omah dhewe nek nata ngene iki gak direkakno wong tua iki bingung pisan. Direkakno wong tua, guys, ceritane iku. Mone aku yo bingung. Pikir nek gak ana wong tua iki gak direkakno anu pemirsa. Iya, ditotong ini pemirsa. Nah, aku nek Mas Santo mau mulai lemari kita kok mindah, jadi untuk plek tembok kuwi. Tak salah kulkas, guys. Jadi kalian jajal. Nggih. Tah aku tukani ta ngono. Nggih. Nek lah rezeki kudune tak Alhamdulillah. matur nuwun kene-kene baikan. Makasih. Beneran pas terang naik dolan ini pas terang. Aku mau maaf pemirsa, aku mau saya aku ki mau pengen saya jobo dalah mae Rene. Lagi nyambel apa masak terus mae Rene. Cuma mbak kok ayo nangane cucu. Duh, jarene oleh rezeki. Dapin mau ngerti ak melu? Oh sih. Mewah ta mana? Nggih. Lha aku dene akal mana lho. Nggih. Jarene cucu leh orsi baru ngono aja lah. Berarti sing ngertos buka konten iku jenengan pun ngertos. Padahal Tante Dani sik sibuk. Lah iki ini koyo kadang rezeki dari Mbak Widi. Tak kenane konten sing unboxing. Nggih. Oh ijo lemah anu orsi ya. Alhamdulillah. Mae Mbak Isma baru nggih, Mak. Orang baru. Baru sik ya ding baru. Orang baru. Oh, aku Nggih. Isma. Mbak Isma. Iki anak mantune Mak. Alhamdulillah. Tak balang-baling tadi. Kejutan pemirsa. Nek Mak kae sakderenge sakderenge bodo, Mak. Apa bodo Mak kae? Poso, poso tuwek. Kan dulu bodo. Enjing berarti enjing, Mak nggih. Bengi. Loh, bengi kong jam pinten nek? Bengi banget. Wong kula dolane pas mun ditotong. Jam 8. Iya. Kula niki Subuh ya, Mbak. niki sonten kok. Dugine sonten. Yang baru subuh. Oh, baru saya Malah subuh. tak gowo banyune Mak. Nggih, mpun. Ngapunten nek kula banyune banyu mineral, air mineral. Alah banyu sing apik Mak ya ngombe banyune dhewe. Nggih. Aku ndak nang lipas sampe bar ki ya nggo banyu. Nangis kok ya. Mak guys. Ngono nek ning kono nggo meter Tante Deni. Alam. Kalau bocah-bocah golek welut. Oh, guys. Cacang golek welut pemirsa. Duka mana mampun Mak pun siang. Dadah. Dadah. Sakong. Itu saramanya. Nggih. Pemirsa, Mak berdolan. Aku yo dadaan. Gimana? Nggih, Mak. Dadah. Mak mulai, guys. Dek, kita tumbas susu ya. Pemirsa, gimana Mak mulai? Kuwi dadaan ki pemirsa men. Ayo pengen Rene yo wajar yo wong tuwa ngerti anak entuk rezeki, mantune entuk rezeki yo dolan, guys. Aku mohon maaf yo, motre aku pengen saisaning jobo misalkan rusak wae blangkrak kabeh tak resiki. Terus mae teko, aku mau nget anu pemirsa, nget sambel kuisek. Mau rencana aku bingung tuku jangan apa-apa ngono ki mang. Lah, mae loro ini kok ngisuk ge, yo dibilang isuk yo gak isuk tenanan sih. Itulah. Yo jenenge wong tuwa yo guys. Seneng kok rezeki. Anake kan yo entuk saya kursi ngono kuwi. Mae terus Tante Deni baru. Wis pokoknya apapun yo jenenge wong ki rezeki kudu bersyukur ya. Alhamdulillah
atas matur nuwun buat Gusti Allah, buat Tante Deni, ya buat perintis YouTube di Cepu, Mak Damis, Mas Dimas, keluarga matur nuwun. Untuk rezeki, terima kasih buat Mbak Widi sudah mensupport ya. Buat pemirsa mohon maaf satu persatu tidak semua tak bales ya. Wah, aku yo HP tak selena mbak nyandak gawe nomah yo. Pokoknya terima kasih satu persatu yo, mohon maaf. Terima kasih buat supportnya yang belum sempat tak balas, aku mohon maaf sebesar-besarnya. Yo terima kasih buat doa-doane yo. Yo semoga dengan berjalannya waktu yo muga-muga kok iso diapiki, iso dikeramik apa diplaster yo. Rencana pemirsa cuma kan yo sithik-sithik. Oh, rehab omah, ramis segala macam iki yo. Dananya yo lumayan juga. Yo muga-muga satu saat nanti yo bisa, amin yo. Sapa sih pemirsa sih gak pengen ya pengen jenenge di tato sing apik. Insyaallah jenenge wong iki sih. Ya aku mohon maaf jika ada beberapa mungkin perkataan saya yang tidak berkenan. Aku yang mohon maaf jika memang ono kegaduhan hewan-hewan di dalam rumah ya saya minta maaf. Piye guys ya, urip nang desa wis ngono kuwi. Ana doro napa ki mang. Piye cah? Nek pitik iso digurak ya nek doro guys ya. Piye? Ya jenenge urip nang desa. Doro yang mibir kesana kemari. Maaf ya saya dimang sik. Cuma kan aku yo santai ya saya sase lah nek rene jagongan yo lali pemirsa mang. Lho iya kok ngeduk nang mangan awan aku gimana. Iki mau nganduk mau mandi. Iki anu yo ben mak yo mbek ngontan metu guys yo. Metune ngene iki wong tua iki ngontane apa le pemirsa. Ngontane wong tua iki wis ngono kuwi. Alhamdulillah datang mertuaku iso membuat konten, iso nyoncong kamera dhewe wis apike wong tua pemirsa yo. Video kegiatan. Justru nek wong tua aktif konten ibaratnya aktivitas kerjaan iki tambah sehat. Ya mohon maaf kegiatan ini ya pemirsa ya nggebar resik-resik ya njupuki baju, jemur baju. Iki mbiyen pemirsa, iki kan mbek ndek enom. Gara-gara gak tak walik dadi mblagus. Jangan diapa. Mbiyen kompor-kompor saiki rada nah. Ya wis terima kasih diterima. Aku gak ngerti mak iki dadakan, pengen dolan rene ngono kemang. Alhamdulillah. Ya mbek direkakno ya wis ngono iku pemirsa wong tua. Aku malah seneng. Kadang kala aku ya jeneng nomah dhewek niki tidak ada partner sing tak ajak bertukar pikiran. Kadang kala iki lho kok ora pas. Tak toto kadang kala mungkin penanaraane gak pas ngono. Lah pas mak teko ngene nduk direk-rekakno sing tuwa. Ya mohon maaf jenenge wong kadang kala ngono kuwi pemirsa. Nek ana wong tua iki iso direkakno, guys. Ngene lho nduk. Wah. Memang keluarga mak niki wis aku salah dianggap mantus dianggap anake dhewe, guys. Bertukar pikiran ngene lho nduk. Lah kok ngene ngono direkakno mae. Ternyata ya kurang pas tenan ya. Wis. Aku mari biasa bertukar pikiran ya pemirsa. Tapi nek nomah dhewean iki yo piye? Ya, nek ora nomah dewasa iki ngono kuwi pemirsa. Klowo bingung apa sing tak lakoni iki opo. Ya wis niku guys. Pokoknya semoga pemirsa ya. Nanti memang tak tahu nih mana bermangan. Ayo tak jeglek maksudku. Alhamdulillah, makasih buat Mbak Widi, rezeki lancar.
Terus pokoknya makasih terus ya. Gak baik kembali baik kan guys. Terus mungkin aku bingung masa apa kadang aku kok jangan kok misal lah mak ini aku kan nyambel goreng tempe goreng doki iseh dhewe aneh pemirsa mesti gerang aku tok sing dolen pedes yo aku tok nah aku nek bingung tak tukokno jangan nek gak ngono yo aku nolongin ndok pitikku kan ngendok wis ngono iku kegiatanku metu yo supaya metu yo metu metu terus yo omahe diopeni lah guys. Oke pemirsa ya si kumang kita lanjut lempit-lempit durasinya kurang ternyata. Terima kasih pemirsa ya gimana kontennya didulani mertua pengen ngerti pengen yo ben ambek tilik omah kapuan yo terus karo mrekakno iki lho ditotong ini ben iso mlebu montore wong tuwa ngono guys. Ya ini kuwi alhamdulillah ibuku sehat terus panjang umur rezeki lancar sing tuwa juga buat Mbak Widi barang. Yes ya. Terima kasih pemirsa tak tutup dulu. Terima kasih nonton kontenku ya sing iki ya kehidupan kami di desa apa adanya ya sing iki muga-muga ya sing nonton terhibur yes muga-muga lancar terus rezekine tetap semangat untuk hari ini jangan lupa bismillah dan bersyukur apapun yang kita miliki semoga selalu diberi keberkahan. Terima kasih nonton kontenku. Pokoknya ojo lali like, comment, subscribe keluarga Mas Goblong nek ana kalian Mbak Supra sing akeh tetap semangat untuk hari ini. Masya Allah barakallah. Kata-kata hari ini apapun itu rezekimu bersyukurlah karena di balik kita bersyukur masih ada orang yang lebih berat ujiannya dari kita. Oke? Tutup dulu guys. Ada aja data ya balik. Tak beresane pemirsa iki mang. Aku lali nek pake gak ngombe wedang. Aku ki pekewo ya guys aku. Pake mari ndek gula pemirsa. Aku ki lali sing tak eling-eling ki apa? Malah tante Deni aku ngono. Oh iya. Mae. Nek mae isek rapopo pemirsa teh mau gulane yo sithik. Mbah Kong, aku ki lali nek duwe diabetes melingku sok lali. Yes, pemirsa tetap semangat. Jolali ditutol-tutol juga channel keluarga kami matur nuwun. Tak beres-beres dulu, guys. Terima kasih. Mbok ki engko ditoton neh. Engko rembukan neh pemirsa. Ben piye carane ben gak sumpek ngono ya guys ya. Ben gak sumpek, ben iso lodang nek ana tamu segala macem. Pemirsa. Kok nek gak direkakno, nek dhewean tetep gak iso, gak tekan. Aku sing enom dhewean gak direkakno mae-mange gak iso metu motor. Sumpek kabeh. Ya ngono kuwi. Oke pemirsa, dadah. Tak tutup dulu ya guys ya, nanti kita lanjut lagi. Oke.